Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Sinta Rama Ayu Devia, NPM sedoso. Kula saking prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Dosen pengapunipun Dr. Gali Estiningsih, Magister Pendidikan. Kula wonten mriki badhe nyekar tembang mijil, laras pelog, pathet, barang. Sugeng midhangetaken. Titi larasipun lulu monem nem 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 monem pi mo lu mo pi monem pi monem lo lu ro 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 lu ro pi nempi ro lu ro pi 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 ro lu lu ru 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 pomo kaki padha dipun eling ing pitutur ingong sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruru sarta wasi